jenengan lima Pak kemawon oh, oh rek di nggih okay. sisi sing penting monggo mangke le bapak ya rek pun kersane mangke kabelmu tekan kana ora kamu tekan kana eh. kan oh بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبين استعين على أمور دنيا وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اسرح لي صدري ويسر أمري وأحلل عم لِسَانِي يفقه كوني أما بعد نو قول نون Hadir sanipun para pepundhen pinisepuh sesepuh hengkang nganggung masto didatang poyaning kautamin heng bantes pinundi pangembangan pangembating wilayah satrian negari hengkang mabahbek perputi dharma pantas tampi pakurmatan kawula para purno karya labet projo mah megluring dharma para alim para ulama hengkang rinten kulawan talutan sah sumanding kitab suci wayuning irahi minongpa nuntun ke plating panempah ingkang luhuring budi sangya rawuh linangkung wonten sanipun panjenenganipun bapa siswa hartono sekalianipun miwah saking kajar karangtengah tengah wonosari gunung kidul hantayani ingkang luhuring budi sangya lenggah kakung sumawono putri ingkang panggayomiya pantes Sinu tarsono. Hamid pasang taliman tabi. Ilo ilo dino sinap nengelo duni. Muki tinebino saking tulaksari Dumawang tawang tuwang. Line pato saking siku. Daning gustipur paning rat. Newun muki kebareng. Kulo ngatek jejer. Wonten ngar son dikosami. Kulo ingkapit dan sinaroy. Hambukoy waraning sukong. Wenganing Wicara Waraning kondo jejer pambioworo. Kinen hangaturaken urut. Rantaman nengati coro. Wontening... Prahargian prasajan wontening Ari kalengkahan meiku minongko murwakni atur semmoged saming ataturakan pujo puji pangastuti syukur kunjuk wonten ngaso dalem Allah dat ingkeg ma Agung awit bareingipun sing nugro masih wilosoingen tadi mateng digosamidarsan Kulo Temah wontening siang Rahino meiku kita saged pinanggih nyawiji wontening saksana suku kanthi kepaking suku pasuki Muki kebaga sekuara santan cah kajiwa kasariro, Wonton ngarasondiko samidala sankulo, Allahumma amin. Kepareng aturakan rantaman ngati coro. Sepisan pambuko, Wondini twi gati laksono, Marak soaneng temanten caribit, Tri gati laksono ati coro kotigo, Nani kiatur pambak Catur gati laksono, Wacono gati kinaru gati temanten saking panjenenganipun pun, Siswa Hartono lumantar ing minulyung panjenenganipun Bapak Purwo Widodo. Panca kathi laksono tanggap pacono pungkasane ing ati cara empat panutup wonten ing ati cara angka 6. Mekaten mekaran tampan ing ati tentu kewula sampun rinacik dinantamten ing kula basa. Ekemreko ati cara pisan pambuka. Kanthi lenggah satoto manut agami mewah kapitasan sewang-sewang. Ing raso agami Islam nyawijikan ing amung ngaturakan pas malah tining raso agami sandes kasum pandunganipun, pandungan ipun sumonggo kawulo diri agen bismillahirrahmanirrahim datungo paripurno, tumapa adi corong kali nanggi marak putro temanten Sarimbit, kapi walto kanti ungeling Kending temonton bayen sebisa melalui kanti ungeling kending temanten boyong kasum kata hinggeng samyo sorak keplok alok lamun manten wis prapto arso lenggah pinangpiling pun bon, dampar kencono co hatu ringo lamun manten wis prapto yo maju ngangsek ngangsek yo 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 sing kakung bagus yang putri ayu kaya di romo ini busan notoro kandang wardo topi sampun kasembatan hanggenyo nambut guna silane ngakrama harso langgah wonten ing sasana pinajang pekewet anggenye bakal lumaksana jalaran kathah ing samya rawuh arsa njenengi selak Kesusuang gone podo bakal hamerik sani puto temanten caribit. Temah saksampun nepen kasandingaken. Kekal ye katon endah sulis yoeng warnu. Panjangan oh, oh, oh. ipun bopo bandi sekali bumi wah. Panjangan ipun bopo sesuah hartono sampun lenggah. Anggam Pinyi Putra Temanten Sarimbit Sedaya sampun samekto ing karya sawego ing dherek Masroni saking HR Pias Jogja Tumoten kebareng maratihaken aticara wonten ing

Purno Sampo nanggeni punam ratoto tatang puto teman ten sanibit. Sama diko lenggah ngonteneng sasono pinatjang. Puto teman ten sanibit. Enggo, purnaneng ngati coro samangki. Otor sanibun panjangan ibu, lumantar, katang pinici, panjangan ibu, popo sandoyo, ekemeniko sasono swasono. Sayogikatur, Katur Otor sanibun, pancanganibun, popo, rus, bandi, skalibu, kebareng, cemeneng, hangampingi, pancanganibun, popo, hegang, kebareng, hamatur, nuhut. satuhu luring budi. Poro kadang werdo carono matio, poro lenggah Gagung sumawono putri, ingkeng dahat kinurmatan, satu pantes lamunto sinudar sono. Linangkung, wonton ngersani pun Bobo pisan, non Inje, penjerani pun Bobo siswo hartono, saking telatah padukuan, kajar tengah, wonosari, miwah baroyagung, inggeng bagyo mulya satengingipun kawula nyun agunging samudra pangaksami inggeng tan pepindan, pepindan kawlo kawula wantun, ngadeg ngahyir wonten ngajeng jenengan dika sami saha so, kawula kumawantun gemplil dhateng kamartikan panjenengan sami inggeng kalanipun nembe eco sekeca wawan pangandikan kan dimardo martikaning bengal Oke kawulo ngaturaken matur nuwunhumateng Kadang pambe wo ingkeg sampun pari wekdal Dhumateng Kawlo saperlu ngaturaken menapa ingkang dados atur kersanipun kadang sebuk lororus bandi sekalian dalasan gotrah keluarga wonten Ingri kalenggan Enjang siang menika Minangka perwakani ngatur Sumoangga kawlo deraken Ngturaken puji miwah syukur Wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi mapinten-pinten rahmat hidayah saking anugrahan saehingga kita saged makempal manunggal wonten ing papan menika kanthi sai, sae wonten alangan setunggal punapa. Sholawat miwah salam mugi kunjuk dumateng junjungan kula panjenengan sami Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasalam. Sumrambah kawu putra putri so sahabatipun inggeng kula lan panjenengan sami tansah mangantu-antu sifatipun binjang wonten ing yaumul kiamah sagung para lenggah ing samudanipun inggeng dhateng hormati estuning sedya kadang sebo kloros bandi sekalian badhe matur piye mbak wonten ngersanipun sagung para lenggah linangkung wonten ngersanipun bapa besan injh penjenranipun Bobo siswo hartono sekalian miwah baroyo Agung saking tlatah padukuuan Kajar Karang tengah Kecamatan Wonosari Namung awit kapur botening kawontenan Innja awit Rabombo miwah biwaring manah kadang sebo loro bandi sekalian garwa boten saged matur biyambak wonten ngri kalenggan enjang siang menika Milo kanthi menika minta do rumahng jasad Kawulo saperlu ngaturaken, menopo inggih dados atur kersanipun wonten ngajeng jenengan dika sami. Para sepuh, sesepuh, ajisepuh, poro lenggah kakung sumawana putri inggih dhat kehormatan. Injawi atur kersanipun kadang sepuh lurus bandi sekalian karwo, inggih sepindah ngaturaken sugeng rawuh so sugeng lenggah dhumateng sagung poro lenggah ing samutanipun kasumanggaaken lelenggan. Kanti martu martikaning penggali ngantos wiwahan prasaja wonten ing kalenggan Kalengan Enjang siang menika. Oke, okay, kadang sepuh kulo Ros Bandi sekalian garwa nyuwun agunging samudra pangaksami. Mbok pilih awit anggenipun ngaturi rawuh para pinisepuh, sesepuh, aji sepuh, bapak ibu warga masyarakat ing lemah bang lumantar perwiranen kangtos dumugi ing papan menika anggenipun cos papan palenggahan so tanggahan inggeng sruwa-sruwi prasaja mekaten saestu kawula inggeng kadhumgen nyuwunaken agunging samudra pangaksami inggeng utaminipun dumateng panjenenganipun bapa pisan nun inje penjenanipun bapa siswa hartono sekalian miwah baraya agung saking tlatah padukuan Kajar Karang Tengah Kecamatan Wonosari Saestu kaula awit atasnya menipun kadang sepuk lororus bandi sekalian dalasan warga masyarakat ing Paukan lemah Bang Mbok pilih awitanggen kawulacas papan Palgghan so tanggapan wonten perkawis perkawis ingkeg kakep boten pas Mekaten Saestu Kawlo ingkeg kadogen nyowonaken Agunging Samudro banget Sami oke okay. Kadhang sepu kula Bandi sekalian warbo ngaturaken agunging matur nuwun dhumateng sanak kadang pamong mitra saha werda ingkeng sampun paring lila legawaning manah paring pambiyantu lan panyumbang inggeng arupi punapa kemawon inggeng sedaya wau saged ngendreng-endrengaken sanggen kawula wonten ing rigalengan enjang sing menika Engkang salajengipun menpo ingkang dados maksud lan tuujnipun Kadang sepuk lororus bandi sekalian garwa ngaturi rawuh sagung pura lenggah ing Samudaipun Inj Kadang sepuk lororus bandi sekalian garwa badhe netepidhamaning Hasebuh Bahe mahargyuto Minoho Siwi ngentas pitulus putra-putrinipun ingkang asesile Denok Ayu Alisa Sitemnan Setianing rum Pikantuk putra Tanoya. panjeranipun Bobo Siswa Hartono sekalian saking tlatah padukan Kajar di Sakarang Tengah Kecamatan Wonosari ingkang asile Nak Mas Bagus Ari Trinogroho Milo kanthi menika dumateng sagung para lenggah ing samutanipun dipun suni donga lan pamuji nipun mugi pinanganten kekalih anggenipun ngancik balinggriya enggal sageto lestantun wiwit meeka wekdal ngantos lajeng lajenggipun dadoso keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah migunani tumrap pribadi inipun tumrap tiang sepuhipun tumrap nuso bangsa langkung langkgung agaminipun Mbok pilih mekaten ingkang saged kaaturakenminangka Talang otoripun kadang sebo lororus bandi sekalian inggangg pungkasan mbok billing samangke, Ka sebok lororus bandi sekalian, Sakit ngatur akan daharan, ingkeng arupi puno pakemawon, Ka suma ngga akan dahar ingkeng kandi ehcosek-ecosek mertiko, jegok lan pegawak, Ka penggalio dahar wanten dalemipun biambak-biambak. Ogi, okay, bopili ingsa mangkeh, Pahar gian buco, wiwahan prasojo, Wanten ingri kalenggan enjang siang menikos sampun paripurno, Sagung para lenggah ing samudanipun pun ngeresaakan tebih saking ros panundung kadang sebo kula ros bandi sekalian garwa namung netepi menopo ingkang dados runtum ati cara wonten ing kalenggan enjang siang menika mila gandi menika kadang sebo kula ros bandi sekalian garwa dalasan kotrah keluarga namung saged ngaturaken sugeng tindak mugio tindak panjenengan wiwit jengkar saking papan menika sak margi-margi rahayu ingkang pinanggi dumugi ngriya nanggy keluarga Kandi Kabagasasan Mbok pilih mekaten ingkang saged kaulaaturaken inggangg pungkasan Kawulongminangka Talangipun mbok pilih wonten galapgang suring ukara tumpang suing basa Kawulong Lenggono butitaang ning manungsa tebih saking sifat sampurnomila kandi menikahumateng sagung pura lenggah ing samudanipun kersak Kerso ngandapaken Samamudra tumrap pribadi Kawulong ing wusono wakdal kawulo kunduragen dumateng kadang pambiworo kanti atur nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kanti cetong. Wal welo-welo gamblang belang wicang, Satolo-tolo, Hatur pambagyar jayono, Saking panjangan ibu, Popo rus bandi sekalipu, Lumantar katang pindici, Katurakan kuing panduun, Hinggang tanpo pupindan. Salajipun waktal semeni, Hinggang ngokos pisan, Keparang marak sawan, Kadang wiramin, Caus kudus, sawetawis tatarakittingdharan wah unjukan Mbok pilih sampun pikantuk kersoang resepikan di mediko carakan ewet mewah pekewet dhahar songunjuk kan dip Praayoki kapengalikatiine wonten tali pun piyambak Rening meiku sawetawis sampun dados kadang Bapak Ibu menego sanes tamu menego kandi Anda asoring mana Mbok pilih Bapak Ibu ngersakan nunjukan pahit kerso paring panantikan dateng pramulati muri samaki sakit ke aturan unjukkannge pahit won ini ngersaen unjukan petak Bapak Ibu boten sisah pekewet paring panantikan dateng kadang pramulati, pilih mangkibadi kacau sanunjuk anengkeng petak. Engkeng baku, mboten sang resahkan tegan, Bapak Ibu. -Ibu. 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 <laughs> <Bapak> -Ibu. <laughs> Mesahkan datang engkeng lelatos. Tenbaron ngelarang soal itu kan. Terima kasih. Munggu sepisal melika sekeca' nanggani bunang resepi totoraging daeran, Kandi mardu, mardikanin kwardu yuk. Kegarane wongakrami, Apa mas? Tutu bonda tutu rupa,

sistem kebareng ngelakkan kegendingan utawi lakon yang ngejumbo kalian. Lantan nani sepisan nali Bapak Ibu, semoga kerjaan resepikan di merdu martikan pengali wantan ingati coro semeni. Hongkos sepisan. Kesenangan kalian, Aan, Production, kebareng apa es putu, tataran yang kesepisan. saking bapak ibu Butor teman temanten saribit, dan kepanjangan pun poros banti sekali ibu, cuma nengah pengin putor temanten aja apa perlu, aja apa perlu, perlu apa es Bapak Respenti ke parang Lumengser koki okay, ibu Martilah wonten oh, sageringipun putra temanten sarif Terima kasih, terima kasih kepada Bapak S.W. Hartono, dan saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Bapak S.W. Hartono. Terima Pancangan Ipun, Bapak Ros Bantis Kalibu, Kepareng Lenggah. Tindai Pancangan Ipun, Bapak Hartono, Kepareng Lumengser, Wanteningsakanan Ipun, Putra Teman Tejaribit. Apahis butuh kapenggali cekap makisaket kalat singaken, wantening kaludangan janis. Toyo-toyo pambyaworo, ngelat singaken laktengnya coro, nanggitumapak rumambat wantening hati coro ungkos kawan. Wacono gati kinaro gati ningkar sopas reng puto temanten calu. Tinding pancangan ipun, popo seswo hartono, lumantaring kengmenulyo, pancangan ipun popo purwo widodo. sasono suwasono mewah pandu yoworo sayoki katurkan di mertiko semungguh. matur nuwun kadang ingkang rantam di jero wonten ing titipedal laksana menika. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Asyhadu alla ilaha illallah sarigala, wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa badah. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Kula nuwun ingkang sepisan wonten ngarsanipun sagung pini sepuh aji sepuh pepundhen sepuh Ingkang saestu sampun lepto ing pamawas pono ing pitutur. Ingkang milo tinulat soho kina Ulun-ulun, tumandu ugi wonten ngasanipun sagung manggalaning projo. Nuninji, wantening padu kuan, lemah bang, kalurahan karangasem, kapanewon palian ingkang saestu hanggung hamastuti dateng pepoyaning kak utamen ingkang mila pantes dados pandampan domeng kawula dasih ingkang ugi mantes nampi pakurmatan wonten ngarsanipun sagung alim ulama mukmin Ustad ustazah Ingkang rinten lan dalu tansah sumanding kitab wahyuning Ilahi. Ingkang mila pantes kita asih. Wonten ngasanipun sagung para lenggah, Bapak Ibu. Wedha muda ingkang sinu darsana. Linangkung wonten ngasanipun penyanyipun Bapak Rusbandi sedaya sekalian. Ingkang satuhu kawula hormati. Mugi kabareng tirpithana saking tolak sarik dalasan bebendu. Dene kula kemawantun ngadeg jejer wonten ngajeng dika sami. Nun inji hawit mradopa panuwunipun Siswa Hardono. Kinan ngaturaken menggawi gadosing titi wedal menika pisowanipun bobo Siswa Hardono sineng kuyung sedaya putra. Namung satriya pun kawula matur kathah. Langkung rumin Monggo kita sare ngesti pujo ngaturakan puji miwah syukur awitngesa dalam Allah subhanahu Wa ta'ala pilih wontening kalaungan siang punika panjang dalasan pun punkempalken manunggal wontening sasanawiwoho pahargian wontening siang menika kandi kebaking rahmat Arupi Kawilujengan Kebagas Kuarasan Soho Katen Terman Ingkang salah pun, Ugi monggo kita ngenengaken cipta Konjem salah betipun manah Kita pisung-sung salam kita Kagem junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Kagem keluarganipun Sahabat Pandara Ipun Kala bet panjangan lan kulo ingkang dinten lan dalu mawantu-wantu safati pun, Mugio mangke, mangke jengan, ing mangkih, kita mangkih, kawulu jengan, wontening dinten piwales. salajengipun sagung poronggah kakung mewah putri ingkang satuhu kinormatan. Inangkong dan ngasani pun, baporus bandit yang sekalian, Nuninje wigat tosipun, kulo marak soan. kapiji penyanyi pun Bobo Siswo Hartono ma pinten-pinten atur ing samake ingkang badhe kawula casaken dateng panjenengan sami linakung dhateng Bobo bandit yang sekalian ingkang sepisan penyanyi pun Bobo Siswo Hartono kakung putra kakungipun ingkang peparapun Ari Trinugroho Nuninji awet wekdal ingkang sampun kapengker. Es tu penyani pun seswo Bapa Hartono tiyang sak keluarga, Marak Sowan DTP wonten piyambanipun Bapa Rusbandi. Kinen yada yoga kakungipun ing samangke dipun tampi pasyutanipun lan ing panuwun supados ing samangke awetka katampi penjengani putra putro kakungi pun ing temah, ini sama kaya dibun sahakenkan lantaran ijab, kobul, mitrat tatanan agami langgari. Ingkang salah jengi pun, sedoyo, ingkang pun suun penjeni pun bobo siswa hartono, alhamdulillah, prastawa ingkang kita tampi, pilih awit pamuji, sagung para pini sepuh pupun, dan sepuh, Prastowo ijab kobul sampun kasembadan lulus kalis sangking rubido. Kandi meniko kita ngelajengakan jejeri pun tiang sepuh. Wonten sasmito anak polah bobo keberada. Pramilos siang meniko aku marak sowan sepindah dateng ngarsani pun sagung pepun dan sepuh. Pini sepuh ugi kang hamengku bawat Linnangkong datang penyanyi pun Bopo Rusbandi tiang sekalian. Bopo Siswa hartono ngaturaken salam taklimi pun. Mugyo katampi. Sosungkong pangabeg dini pun penyanyi pun mas Ari Trinugroho. Kunjuk datang pepunden sepuh. Aji sepuh. Linnangkong datang baraya kan Bopo Rusbandi. Kanti asesanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengi matur dateng penyanyi pun sagung para lenggah ugi wonten ngasanipun bopor rumahpaking titi wedal menika wonten pawiwhan saweetawis pinnyaipun bapo siswa hartono ngaturaken jurung serakah menggah gerbolan isinipun ing samangkeh Monggo Dateng penyai pun bopor Rubanti pun bikak wontening gedung gupit pepindan ampun ngartos suket godhong mireng amargi isinipun bunten gondra ngampitena Spindah malih sedaya namung kagem imbet-imbet awit kabetan panjenengan anggenipun ngesahaken putra kekalih Ingkang salajengipun ugi saking rembak ingkang sampun kawuri Kacihna no pengiyane pun Bapak Sesuful Hartono Matur dhateng sagung bawat wonten ing wewengkon lemah bang Karangasem kapane won palian Titi wedal menika kagem ngudhari sedaya pirembakan penyenipun bapa seswa hartono nganti awujud redana ugi ingkang kawastanan pakemit pakepel Palagora Saestu mugi-mugi udari pun, bundel sawi-sawi mahanani pinanganten sarimbit pun sami golong gilik rawas lan batosipun ing samangke anggenipun bading gebyur dateng mat Jaring berbayan agung tan saw lulus kalis saking sedoy rubito dadoso keluarga ingkang saestu sakinah mawadah waromah mengatakan sal salajengi pun ugi penyanyi pun Bopo Seswa Hartono Awet, Netepi Widi wehana no, tata cara adat tradisi Rikala semanten prastawa ingkang kita tammpi bilih penyanganipun Deno Ayulitianing rum Tasih kagungan eang Prawa tiiti wedal menikanyanyipun bao siswa Hartono nganti ujudipun pemesing Bingka pakurmatan lansih tersenanipun binanganten kakung. kunjuk dateng eangipun nun nje Engkang sepindah pemesing awujud kalih lembar sinjang wiar katur dateng eyang putri Marsini lajeng setunggal sinjang wiar ugi kagem pun eyang putri Mujirah Tasmorjo ugi setunggal lembar sarung katur dateng eang kakung Pinyani pun Simbah Tasmorejo. Mugi katur ing samangkehipun. Ingkang salajengipun niti titi wedal menika pinanganten sarimbit dipun pahargya kanthi sarana paes ageng. Pramila mboke mbok bilih ing samangke sak paripurnanipun pahargaan. Kawini suda wonten siang punika Suasana ingkang riwe. Lajeng pinanganten sarimbet linangkung dhateng pinanganten putri benyanipun Deno Ayu Lisyastyaningrum. Ing samangke sak sampunipun siram jamas. Ugi titi wedal mika dipun kantheni sarana saking benyanipun bobo siswa Hartono awit tresnanipun kelawan Deno Ayu Lisyastyaningrum. Ingkang kawastanan ganti ning manten ugi alat rias. Mugi ing samangke kagem sarana paesipun dino Ayu Lisa Inksa temah kakungipun saged konjen jenjem wedal mika dumungki salami-laminipun. Ingkang salajengipun awit pahargaan wonten siang punika ugi saking tanggapanipun Bapak bandi. auh gupuh tumapaking dumugi sugguh Pramila kagem sarana menika muriih jangkep lan sepetipun kekadangan antawisipun Bobo siswa Hartono kalawan Bobo rusbandi tiang sekalian penyaipun Bobo siswa Hartono nganti jangkeping salakibi ingkang kawastanan majeboan saranapiranto singing dapur Namung sedoyo betenka ula atrakkan setunggal boko setunggal, jer niyati pun penyanyi pun bopo seswo hanamung kagem hancang kepi soho imbet-imbet, mbok -imbet. ing engsamangkeh, wonten ginanipun pun dateng penyanyi pun rusbandi dalasan keluarga Ugi sa'la jengi pun, Biswani pun nak mas ari trinugohon siang menikong, Uki penyanyi pun bopo hartono, nganti setunggal ekor maindo jalu. Buk bilih pinongko kagem, yang sama ke sarono, kades pun tipa merayogi pun bopo rusbandi dumkisa lajengi pun. ugi Uki kinanten iwen, ingkang ujud ipun ayam setunggal pasang. Meniko buk bilih sasmito engkang dipuntampi, supados kagem ite-itek. Anggini pun ingsa mangkeh ngelajing agen panggesangan wengkon lemah bang Kaluran Karangasem Kapane won palian Mekaten Ingkang salah pun Matur sagung poro lenggah Kakung mewah putri ingkang satu huki hormat Sepindah malih Awit asmani pun Awit gegadangan sohok dal ingkang sampun Keluarga ageng penyanyi pun Boposeswo ses hartono Biling ginjang, wan dinten senen kliwon, Surya kaping selikur, wan tering warso september, kalahewu kalih doso, menika. Panwoni pun, muki sinardan, penyani pun, siswa hartono, kadere akan sineng kuyung sedaya gotrah ageng. Wan yang wedal menika awit kepingin sanget ngawuningani, ngani, lanya peketaken angini bebesanan kekadangan. Mugi ing samangke panuwun kasebat kasembadan sederean kekadangan bebesaran ingkang saestu sepeket rumaket pedal menika dumugi salami-laminipun. Kandhi menika awit gotrah ageng piyenipun Bapak Susuhartono si titih wedal kang nganti wujudipun sih tersenan. ingkang kawastanan tali panipun sagung para lenggah kakung mewah putri ingkang tahaji tresna. langkung dateng penyanyi pun Bapak Rusbandi matur ingkang pungkasan buk bilih ing samangkeh kapenggalis sampun paripurno wantaring hati coro pahargian nosari kepareng nyuwun pamit dateng paningan sami langkung dateng para pepunden sepuh aji sepuh uki penyanyi pun Bapak Rusbandi tiang sekalian Kula nilar pamuji wonten papan menika. Mugi sagung gotrah pinjenipun bandi, Rusbandi tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Arbi kaulut singan, kasarasan, katentraman, rejeki ingkang wiyar padal menika dumugi sak lami-lami. Salajengipun kita pasrahaken anak kula Ari Trinugroho ing samangke sumangga angini pun bading sowang-soang tansah Rahayu wontening sak Tening margi katate saking sedaya pernggo bayaning margi manggio suko basuki Dumugi dalamipun soang-soang sayastu kanthi santi, Rahayu ingkang sami pinanggih Purwo majo lan wusun angen ko matur tentu kewala Kandewijang wijining Sabtu panggantikan Ipun, panjangan Ipun, siswa hartono, lumantar engkeng menulio, popo purwidodo, satu tatas, titis, tatas, mentas, mewah mentas. Setaya panggantikan Ipun, woton-wonton ikarapit, engkeng menikobadika tanggapi, wonton ing hati coro, tanggap wacono, saking panjangan Ipun, popo rusbandi, lumantar, Pancingan pun Popo Amanat Iksan Wakdal Katur Kasumanggakan. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min syayaati a'malina من يهد الله فلا مذيل له ومن يدلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Qala Ta'ala fi kitabihil karim A'udhu billahi minasy rajim Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajal lataskunu ilaiham wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah Inna fi dhalika laayatil liqawmi yatafakkarun Amma ba'd Hai wonten ngasanipun sagung para pepun Den para pini sepuh aji sepuh ingkang hanggung mestuti mestutihumateng pepoyaning kautamen, ingkeg pantes pinunipungo sarrengan kita ngaturaken puji lan syukur wonten garsanipun gusti keng muhasih karo nosih wilasa saha ageng Rahmat miwah Barokahipun Ingkang rumentah dhumateng panjenengan sami dalasan kawula. Kajehna no wonten rikalenggahan enjang siang puniki sesarengan kita saged kempal manunggal silaturahmi wonten rombokoipun kadang muda kula pun Adhimas Rusbandi sekalian garwa kanthi wilujeng boten wonten pambengan setunggal punapa. Sholawat lan salam Mugi ka tetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumrambah dumateng para garwa, para putra, sahabat, para tabi, tabi'in, fa insyaallah dumateng kula panjenengan sami ingkang tansah midherek saha mituhu dumateng risalahipun ingkang saestu kita antu-antu safangati pun minjang wonten dinten yaumul kiamah. Sagung para pepunden, para pini sepuh, aji sepuh ingkang dahat kinurmatan. Nyuwun pangapunten mbok bilih kawula kumawantun ngadeg ngayir saha kumawon siang puniki nedya badhe kaijab kabulaken. Mila saking menika Adimas Rus Bandi sekalian garwa nyuwun dumateng arsanipun Bapak Seswo Hartono wonten rikalenggahan puniki kerso nglarabaken pinanganten kakung wonten ing papan menika saperlu badhe kawula ijab kabulaken. Mila saking menika alhamdulillah kanthi raos bingahing manah kawula pinangkoros bandi dalasan sedaya gotrah kulawarga ngaturaken agunging matur nuwun awit saking jenenganipun Bobo siswaharton wonten ing Medal menika sampun nglarapaken yoga jalunipun ing keg kasebat ngajeng wonten ngasanipun Nadi Mas Rosebandi sekalian ibu Insya Allah kalau wa wattawi tabuh walu kulong kemboen mangertos piyambak Sab kulo mentera cara, wawun mbi itik tiang sakit. Dados kulonggi, dereng mangertos piambak. Kurakan setunggal, mboko setunggal, awet saking kadahipun. Namung saestu awet saking peparingipun, sae menika redono, arto redono bogo, talia seh menopo dinipa meseng sedoyo, menikos saestu kawulotampi, kanti suko rendaning penggali, mugi-mugi seh kadarmanipun, o siswa hartono dalasan warga masyarakat ing samudayani pun pansah bikantuk kanurahhanipun gusting kemuhagung dadosso amal keainan panjenengan piyambak-piyambak sayastu sedaya peparing panjenengan ing samudayani pun menika badin ndadosaken syarat sarrono menapa menika renggipun sesanggen Kawlo Anggen Kawlomahlimahi anak kulau wontening wekdal menika khusus kita kangge Bapak Ibu sedaya pangombyong, ing kegkala waap saged ngaturaken tali asih mugi-mugi saged kayojenenge kados pusoka asmanipun dal tali pinangka tangsul asih katersan Dayo Tang suling Kattersan ing antawisipun Baroyo Agung saking kajar ugi Baroyo Agung saking lemah Bang saya so, supeket so saya so, rumahket wiwit menika wekdal ngantos sakmilaminipun ingg salah jegiugi Insya Allah Pak Siswa hartono, nyuwun binjang-injang watawis tabuh setengah kali ngatennya supados nglarapaken syriat mojo binanganten saribit wonten ing Karang Tengah Insya Allah badhe kawlo sendikani Tidak usah so khawatir. Ngeriki paling mungkin bukan kadrah pak sesuartono. Paling ya sekitar telung atus, Oke-oke okay -okay, patang atus menikau. Insya Allah menikau bukan perlu kadrah-kadrah. Insya Allah badai kula sendikani, Jam setengah loro budal, Tekan kono, nilok campur, sari. Okay. Insya Allah badai kula sendikani, sak sakla jengipun, Kulonyun pangapun tenugi, Sesuk nek kula dugi wonten rika benten kaliyan panjenenganipun Bapak Siswo Artono anggenipun tindak wonten wekdal menika. Mesti kula mboten sami naik Pak Artono ngasta menapa-menapa nek kula sesuk jinaragan mingarak golek gathul karo arit merana. Nggih. Inggih pun ugi panjenenganipun Bapak Siswo Artono nderek titip sak Masa nopo meniku waci-wanci Mas hari cuma hok wontening lemah Bang Insya Allah badhe kaula rengkuh kaya anakkula pribadi Insya Allah panarwe panggitik saking Adi bandi dalasan para pepunden para pinisepuh, sepuh wonten ing tlatah mriki badhe kavulaturaken murih anak kula pun ari menapa dene Alisa anggenipun uh, lelomban wonten madyaning bebrayan menika kados sanakipun. Kosok wangsulipun mbok biling sak mangke anak kula Alisa cundhok wonten ing Karang Tengah sumangga dumating arsanipun Bapak Bapak Siswo Hartono miwah miwa para pepunden, para pinisepuh anggenipun paring panggitek anggenipun paring pewarah Rumah teng, anak anakkulalo pun Aliah sebab menika Nadianto sampun semmanang gengi pun menika namung jengrengipun, babakan pangertosan Subo Sito angennipun lelumban wonten masyarakat menika tesih ijem sangat milo saking menika Kawlo Suma nggak egen wonten ngersani pun Bobo Siswa artono ugi ingsak mangkai pun muriih anakkulalo binangantensaribit ingsak mangkipun, binang, ing, mangkipun dadoso tepo palubi yang Wonten madianing bebrayan enggal wonten alaming sawegung menika. Mbok bilih mengkaten ingkang saged kawulaturaken pungkasaning atur kala wau panjenenganipun Bapak Purwo Widodo sampun mundhut pamit nengge mengke. Ampun sakniki, mengke sik kedhap malih. Menika saestu kawula namung dherekaken sugeng tindak, sugeng kundur. Mugi tindak panjenengan wiwit saking papan menikosak margi-margi, Ngantos dumugi wonten papan engkeng uh, badeti pun tuju, Tanca pikanto perlindunganipun gusti engkeng wagung, Pinanggian kalian kulowar gokanti kabagas warasan. Semanteno gunganipun tancahka suwun Mugi sak jengkar panjenengan engkeng muda ini pun, pamuji, Mugi-mugi keluarga ing lemah bang mriki tansah pinaringan ayem ayem tata titi lan tentrem wiwit menika wektal ngantos sak lajeng-lajengipun. In smonggo mengkeh Pak Purwo, Pak Siswa, Mbok Bili kajar utawi Karang Tengah tesih wonten e, ari-ari sanesipun ngriki lisah kathah. Mangga. boten sah sing prawan sing joko sing dudho randa kada. Kantun badhe ngersakake keng, keng pundi insyaallah kangge nyupetkaken anggenipun sami pas sedhirikan ing Antawis pun kajar kalian lemah bang. Nek keporo malah sing matur niki ya digolekke ora popo. Niki tesih lamban, Bu. Estu tesih lamban dereng winengku dening mara sepuh sanes. Mara sepuh sik siji. Nek pamahnya itu insya Allah buatan nolak. Mbak pilih hatan yang kengsagat kita aturakan pinangka caw tanggapanipun itu pun adimas harus bandi sekalian ibu. Sepindah malih mbak bilih kawulo angin nampi karawan itu bapak ibu, sagung para lengah yang samudaya kirang datus akan sarjuning penggalih, kawulo yang kengkadu mungkin nyewon akan ageng pangaksami. Semanteno kawula pinangka talange ngatur mbok bilih wonten galap gang suling ukara tumpang suwing basa kirang wijang wijiling atur kawula labet kawula ugi anglenggana budi dayaning manungsa so kirang sampurna sakiranging so seserpan kawula miwah andhaping pawiatan kawula Milo saking menika kawula nyuwun lumunturing sih pangaksama ingkang tanpa upami Ing wusana wekdal wangsul wonten ngarsanipun kadang pambyawara saha ngaturaken agunging matur billahi taufik wal usikum wa nafsi bittaqwallah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh rere rire ri hangara nola wacana gati utawi tanggap wacana saking panjenenganipun Bapak Rusbandi Lumantar Bapak Amanat Ihsan ngaturaken kuing panuwun ingkang tanpa upahmi. salajengipun samangke sinambi anger sepita tata rakit ing kedaharan kepareng kulawarga apa esputu jengkar saking sasana ngapingi puter temanten sarimbit. Sakmenika jam nedahaken tabuh 11. Engging menika monggo sami wungu dahar sahur. Sahur. Rahaning boten wonten daftaripun Bapak Ibu kepareng jengkar saking sasana ngapingi puter temanten sarimbit. Sumonggo wonten sanipun Bapak Ibu ingkang kersa jengkar saking sasana Ngampingi Putro Temanten Saribit, saya perlu apa es? Putu, jeho sani pun kadang utawi keluarga saking kajar. Semoga kerso jengkar saking sasono, hang ngampingi Putro Temanten Saribit, saya perlu apa es? Putu, monggo Ibu Bapak. Padang prangakit pangraketing San Sistem. Nani genoval saking fareng kepareng ngaturakan kekendingan. utawi lakon ngejumbuh kalian kawantan nani bun. Kasemangka agen. Hanyarengi angini Bapak Ibu ngeresepi toto raketing dedaharan.